wa ala hadza taqdir lan ing atase ikilah kira-kira saking riwayat di atas fal azharu mongko utawi kaul sing luwih pertelo anna hadas suala iku setuhune ikilah pertanyaan yas'alunaka niki pertanyaan innama sadara iku angin pestine muncul apa as-sual muncul anil muslimina saking wong-wong Islam. Jadi yang bertanya berdasarkan riwayat ini adalah orang-orang Islam. Qul qitalun fihi kabir. Qul jawab sira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi jawabihim in dalam jawabi soal. Jawabine al muslimin. Qitalun fihi kabir. Qitalun utawi perang fihi ing dalam asy-syahrul haram ay syahrul harami tegese ing dalam wulan haram pane Rajab Dzulqa'dah Dzulhijjah Muharram wa huwa halih utawi asy-syahrul haram iku Rajabun iku Rajab qitalun iku kabirun iku gede ay azimun tegese agung apane wizron dosane waqat tamalan teman-teman wis sempurna apa al-kalamu apa pembahasan hahuna ing dalam kene panggonan wal waqfu utawi waqaf mandek huna ing dalam kene panggonan iku tamun iku waqaf tam waqaf sing sempurna. Jadi penting di dalam membaca Quran ini enggak terus ya. Jadi ada waqaf wal ibtida, ada berhenti, ada memulai. Nah, di sini disebutkan waqaf tam berarti ya udah berhenti. Qul qitalun fihi kabir. Qul qitalun fihi kabiru wasaddun ahsah. Ini berarti yes pengen ndang mari jenenge. Paham? Nggih, qul qitalun fihi kabir wasaddun ahsah. Iki jenenge waqaf tam. Di wakaf yang udah sempurna wasaddun an sabilillah enek sing wakaf niku wakaf qabih ya wakaf qabih niku wakaf sing elek jadi wakaf qabih niku wakaf sing sampai merusak maknane wis berubah misalnya ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna ila akhirih niku nggih diwaos ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus shalah berhenti wahai orang-orang beriman jangan kamu mendekati salat jadi enggak oleh salat berarti maknane ngono nggih nek enggak paham iki ngerusak makna waqaf sing dicela. Jadi berhentinya ya la taqrabus sholata wa antum sukara. Niku baru waqaf. Jadi wahai orang yang beriman jangan kamu mendekati salat sementara kamu dalam keadaan mabuk, dalam keadaan enggak sadar. Ngono maksudnya. Nah niki piye carane paham nggih ngaji. Alhamdulillah. Tau ngaji. Sidik-sidik. Wasaddun an sabilillah. Wasaddun utawi ngalang-ngalangi an sabilillah saking dalane Gusti Allah. Apapun yang menghalang-halangi jalan menuju Allah ini. Wa kufrun lan kufur bihi kelawan Allah wal masjidil harami lan kufur kelawan Masjidil Haram. Wa ikhraju ahlihi lan ngusir penduduk Masjidil Haram minhu saking ya Masjidil Haram akbaru iku luweh gede indallahi mungguhe Gusti Allah ai tegese walakin man'un nasi lan tetapine
ngalang-alangi menungso andinillahi saking mlebu agamane Gusti Allah, wa taatihi lan ngalang-alangi taat marang Gusti Allah, wa kufrun lan kufur billahi kelawan Gusti Allah, wa man unnasi lan ngalang-alangi menungso an Makkah saking mlebu kota Mekah, wa ikhraju ahlihi lan ngusir penduduk Mekah, sing Islam diusir. Wahum utawi ahluhu iku an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wal mukminuna lan wong sing beriman kelawan kanjeng Nabi min Makkah saking kota Mekah iku kabeh mau a'dhamu iku luwih gedhe apane wizron dosane indallahi mungguhe Gusti Allah min qatli Amr bin al-Hadrami tinimbang mateni Amr bin Hadrami fi Rajab ing dalam bulan Rajab khotoan kelawan mateni secara sengaja. Artinya kemarin dijelaskan sudah Amr bin Hadrami adalah pimpinannya kafir Quraisy, ya kan? Di sini dibunuh. Ma'annahu ing dalam sertane qatl Umar, qatl Amr iku ya juzu iku nang apa ayyakuna arep yen ta ana apa zalikal qatlu mengkono-mengkono mateni iku waqi'an iku tumiba fi Jumadil akhirah ing dalam Jumadil akhir. Meskipun membunuh itu boleh di Jumadil akhir, tapi mendekati deh ya itu membahayakan, itu udah mulai dilarang. Makanya lek cedek-cedek karo perkara sing haram iku nggih lek iso ya wis gak usah dilakoni nggih. Yushiku ayyar ta'fihi. Jadi hampir-hampir saja seorang yang masuk pekarangan itu masuk ke pekarangannya orang lain yang di situ milik hak orang lain. Ya, makanya jangan dekat-dekat batas istilahnya. Wal fitnatu utawi fitnah aima fa'alu al fitnah aima tegese perkara fa'alu kang wis agawe sapa wong akeh al fitnata ing fitnah andinil muslimina saking agamane wong Islam tarotan ing dalam saambalan oleh ngelakoni fitnah biil ko isyubhati kelawan nyebarake kerancu-rancuan fi qulubihim ing dalam pira-pira atine al muslimin. Nah niki fitnah ya, diberikan apa disebarkan kabar hoax sehingga umat Islam resah, ini fitnah. Wataratan lan ing dalam ambal kang meneh bita'dzib kelawan nyiksa kafi'lihim kaya tindakane wong akeh bibilalin kelawan Bilal bin Rabah ya. Wa Suhaibin lan Suhaib wa Amar bin Yasarin lan Amar bin Yasar disiksa. Nah niki. Nah sekarang kalau Al-Qur'an ini bagaimana? Apakah Quran ini yang sejak 14 abad yang lalu sampai sekarang masih asli? Nah, ini jelas di dalam Quran dijelaskan jaminan Allah inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu hafizun. Jadi Gusti Allah langsung sing jogo. Jadi kita yakin bahwa Quran yang kita miliki sekarang, yang kita baca itu adalah Quran yang diturunkan sejak dulu. Tapi kalau hadis dawuh Kanjeng Nabi niku mboten nonton jaminan. Nggih. Karena niku dawuh Kanjeng Nabi. Jadi makanya di dalam hadis niku enten hadis sahih, hadis hasan, hadis dhaif. Sing mboten angsal hadis maudhu. Maudhu niku hadis sing digawe-gawe. Kalih wong-wong sing gak seneng kali Islam akhirnya
menyebarkan fitnah hoax lewat hadis. Hadis palsu tapi nggih. Karena gak enten jaminan, makanya belajar hadis niku luwih angel. Ngapalne hadis ya luwih angel nggih. Wong apal Quran niku kathah, tek apal hadis niku enggak akeh. Nggih. Soale hadis siji engko sanate sak harat-harat nggih. Hadis Bukhari an. Baru hadis siji innamal a'malu binniyat. Tapi lek Quran alif lam mim dzalikal kitabul la raiba fih terus ya kan. Kan alif lam mim an gak enek kan nggih. Langsung. Ini karena hadis niku mboten nonton jaminan. Makanya harus teliti kali hadis. Pun. Akbaru minal qatl wal fitnah. Fitnah itu mriki maknane nyebarne hoax dan nyiksa wong Islam. Akbaru iku luwih gedhe minal qatli tinimbang mateni. Ai afdha'u tegese luwih keji. Min qatli Amr bin Hadrami tinimbang mateni Amr bin Hadrami. Jadi tingkatan dosa niku wau mateni di bulan Syahrul Hurum, kemudian fitnah yang lebih tinggi lagi. Ruwiya diriwayatne annahu pastuhune kelakuan lamma nazalat ing dalem semangsane tumurun hadhil ayat apa kira ayah. Kataba mengko nulis sapa Abdullah ibnu Jahsyin, sapa Abdullah bin Jahsyin ila mukmini Makkah maring wong-wong sing beriman ning kota Mekah. Nulise idza ayyarakum al musyrikuna ing dalem nalikane ngino ngenyek kum ing sira kabeh sapa al musyrikuna wong musyrik bil qitali kelawan napa ngajak perang fi syahril haram ing dalem bulan haram fa'ayruhum mongko ngino sira kabeh hum ing al musyrikin bil kufri kelawan kufur. Wa ikhraji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan ngusir Rasulullah mim Makkah saking Mekah wa man il mukminina lan nyegah atau ngalang-alangi wong sing beriman anil baiti saking lunga Baitil Haram artinya umroh. Wala yazaluna pokoknya ada kelompok atau siapapun yang hendak ingin menghalang-halangi seseorang untuk pergi ke Mekah, utamanya sekarang ya ibadah haji atau umroh, maka ya masuk kategori ayat ini. Wala yazaluna lan ora gingsir-gingsir sapa ahlu Makkah sapa ahlu Mekah al kafarata ya. Sapa al kafaratu kang kafir sifat ahli Mekah. Yuqatiluna iku padha merangi sapa ahli Mekah kum ing sira kabeh ayyuhal mukminuna he wong sing beriman hatta yaruddukum sehingga balik sapa wong akeh atau al mukminun kum ing sira kabeh andinikum andoh saking agama sira kabeh. Ai kay yaruddu supaya balik sapa akeh kum ing sira kabeh andinikum saking agama sira kabeh al haqqi kang bener ila dinihim maring agamane wong akeh al batil kang batil. Mereka terus berusaha menjadikan orang-orang yang beriman itu murtad. Ini stata'u lamun apa ini stata'u senajan kuat sapa al mukminun wa hadza iki iku istibadun iku milang-milang adoh listita'atihim krana kuwate al mukminun. Artinya orang-orang yang beriman itu sangat kuat imannya, mereka diganggu, disiksa itu tetap beriman. Wa isyaratun nan isyarah ila thabatil muslimina maring tetepe wong Islam fi dinihim ing dalam agamane al muslimin.
Wa may yartadid minkum wa man tabit sapane wong yartadid iku lamun murtad sapa man minkum saking sira kabeh andinihi saking agama Allah ay agama Islam fayamut nuli mati sapa mukmin sapa man wa huwa halih utawi man iku kafirun kafir bi alam nyarji' gambari kelawan yen to ora bali sapa man ilal islami maring Islam. Jadi barang siapa yang murtad dan mati dalam keadaan kafir, maka faulaika mongko iku utawi wong akeh ail musirruna tegese wong sing dadi alal irtidadi ing atase murtad ila hinil mauti tumeka maring waktu mati habitat mongko iku betul mongko nggih faulaika iku habitat iku kahapus apa amaluhum pira-pira amale al muslimun al hasanatu kang api-api allati kang amalu kang padha amal sapa al muslimun ha ing al a'mal al hasanah fi halatil islami ing dalam tingkah Islam fid dunya ing dalam dunya wal akhirati lan akhirah. Fahubutul a'mali mongko utawi kahapuse pira-pira amal fid dunya ing dalam dunya huwa utawi hubutul a'mal fid dunya annahu iku setuhune kelakuan iku yuktalu iku dipateni sapa man inda dzafri ing dalam nalikane ditangkap sapa bihi kelawan man. Jadi wong murtad iku kalau menurut hukum Islam itu ditangkap, dicari. Niki lek hukum Islam. Wa yuqatalu la dipateni sapa man ila ayyuzfara sehingga arep ento ditangkap sapa bihi kelawan man. Jadi ditangkap dulu, kemudian diinterogasi, gitu ya. Kalau di dalam kajian fikih Fathul Qorib niku dijelaskan. Jadi ditangkap, kemudian ditanyain, gimana, amen masih kafir atau masih tetap mau Islam? Nah, ditanyain dulu sampai kalau mau tobat ya nggak jadi dibunuh, tapi kalau enggak mau tobat ya dibunuh. Wala yastahiqulan orang ngehaki sapa man yartadid sing murtad mau minal mukminin saing wong sing beriman nasron ing pertolongan, gak oleh ditolong wis ngene iki. Wala thanaan lan ora ana pujian hasaran kang apik. Jadi pujian-pujian sebelumnya langsung rusak ya, langsung hilang. Kayak Sambo ya. Sambo awalnya dipuji-puji, udah tinggal satu strip dia bisa jadi Polri. Wah, sampai tinggi nih jabatan nih. Tapi bareng ngelakoni elek langsung dicopot dengan tanpa hormat. Pokoknya langsung gak enek pujian eneke saiki elek nggih. Nama Sambo. Wa tabinulan katolak bain sapa zaujatuhu bojone man yartadid minhu saking man yartadid. Langsung ketolak bain. Wala yastahiqu lan orang ngehaki sapa man yartadid al miratha ing warisan mingkul ahadin saking saben-saben wong suwiji. Langsung wis kaentuk warisan teko anake, bojone sing mati misalnya. Wa hubudu a'malihim utawi kahapuse pira-pira amale wong akeh mau sing murtad fil akhirati ing dalam akhirat iku annar riddata satuhune murtad iku tabtulu iku iso mbatalake apa riddah istihqaqahum ing ngehakine al murtaddin nggih balike al murtaddin wong sing murtad batalake li thawabi maring ganjaran alladzi kang istahaqqu kang amrih ngehaki sapa al murtaddin hu ing alladzi bi amalihim kelawan pira-pira amale
al-murtaddin as-salifati kang wis lewat. Jadi mereka tidak akan bisa menuntut amal-amal yang sebelumnya dia kerjakan, pahala-pahala itu nggak bisa, nanti langsung kehapus, kedelet kabeh. Nggih. Niki, naudzubillahi min dzalik. Jangan sampai kayaknya kita jadi wong metu teko Islam alias murtad. Nggih. Amma law raja'a anapun utawi lamun bali sapa al murtad ilal Islam maring Islam. Misale saniki wong Islam terus murtad, bar murtad mlebu Islam maneh. Iki pripun? Adat mongko bali ilahi maring al murtad mau sing saniki masuk Islam apa amaluhu pira-pira amale al murtad as-solihatu kang api-api tapi mujarradatan halih sepi anith thawabi saking ganjaran. Fala yukallifu mongko ora semerdi-merdi sapa al murtad bi i'adatiha kelawan balekne a'mal as-solihah. Jadi artinya dia ketika masuk Islam lagi itu dia masih bisa diberikan semangat ibadah, tapi sing amal-amal sing sebelumnya itu pahalanya wis gak enek, wis dihapus, gak iso menuntut untuk dikembalikan lagi. Ini wa hadza utaiki huwa ya hadza iku al mu'tamadu iku pendapat sing muktamad fi madzhab Syafi'i ing dalam madhab Imam Syafi'i. Wa ulaika utai mengkono-mengkono akeh iku ashabun nari iku penduduk neraka ay mulazimuha tegese wong sing netepi annar neraka hum ya ashabun nar fiha ing dalam annar iku khaliduna iku langgeng-langgeng kabeh. Langgeng ay mukimuna tegese wong sing mukim kabeh la yukhrajuna ora ditokake sapa ashabun nar wala yamutuna lan ora dipateni sapa ashabun nar. Wis lek wis mlebu neraka wong sing murtad iki gak iso ditokne dan gak iso mati-mati. Disetrika, ditugel opone kabeh wis dipotong-potong tapi gak iso mati ya. Jadi disiksa terus, rasane iku ya lara terus. Nggih, ning donya mungkin ndang aku misalnya wong pingin dipenggal karena bersalah, ingin bunuh diri ya, karena ingin lari dari masalah-masalah yang mengikatnya. Nah ini kan ndang cepat mati, padahal aslinya bunuh diri itu ya bareng ngono urip dhek ya, ning alam lain disiksa. Lah ning neraka wis gak iso mati mon, disiksa terus. Nas'alullahal afiyah. Amin. Niki donga nggih. Nas'alullahal afiyah. Nah niki donga supaya selamat dari neraka. Jadi pelajarannya adalah ketika orang yang murtad meskipun dia sudah beramal begitu banyaknya nanti amalnya langsung terhapus. Sebaliknya kalau sebelumnya itu kafir kemudian dia masuk Islam itu dosa-dosanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini menunjukkan Islam niku hidayah, Islam niku nur cahaya yang diturunkan oleh Allah kepada hambanya yang dikehendaki. Makanya wong sing kafir misalnya masuk Islam niku masya Allah langsung koyok resik koyok bayi. Jadi didhawuhi Quran surat Al-Anfal, qul lil ladzina kafaru iyantahu yughfar lahum ma qad salaf. Katakanlah pada orang-orang yang kafir, iyantahu jika kamu berhenti dari kekafiran, yughfar lahum ma qad salaf, maka akan diampuni dosa-dosamu itu sebelumnya. Enak ya, langsung dia langsung njaluk donga gitu deh. Sedurunge sing salah dadi kafir langsung dia njaluk donga karena kita sing akeh dosane kono resik ya. Masyaallah. Ini Islam itu indah. Makanya jangan sampai kita menghina orang-orang yang jelek. Mungkin di kemudian hari dia bisa masuk Islam.
Sayyidina Umar yang sebelumnya jadi musuh besar Islam, nggih, saat niki makomnya bersanding dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki krono ini wow hikmah, nggak boleh kita menjelek-jelekkan orang, belum tahu di akhir nanti. Begitu juga nggak boleh sombong dengan amal baik, bisa jadi kayak Barseso, ya kan? Wong sing abid, sing ahli ibadah, tapi karena napa nggak kuat karo godaan setan, karena dia terlalu membanggakan amalnya, akhirnya di akhir-akhirnya matinya su'ul khotimah. Nauzubillah min dzalik. Ya Allah. Warwiya wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfirli wa tub alayya. Allahumma inni astaghfiruka ma 'allamtani wa radidhu ilayya 'inda hajati ilayhi wa la tunsini.